terus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lah. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan nyerwete kaya bedes semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndorowati. Barat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Oh iya. Aja men krikil. Wah, cilaka iki. Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Kyai Prabu Ndorowati ya. Kowe ngunak-unake ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Ndorowati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndorowati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ayo. Gong ora cengengesan kuwi diglandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesane wong ora iso wangsulan e. Lho. Ngene to. Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gawe wangsulan ya aku sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong Sinun. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggali. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndorowati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndorowati. Kuwi dadi murkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Ndorowati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Ah wis pet-petane, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyebut nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku nyuwun nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis nguneke aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Sinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake wae. Nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek ku Sinun Prabu Baladewa muntap. Aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Nih, aku ndak tak kokean ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Kyai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak apenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitahe. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki.
bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon? Gong. Ngapa? Kowe iki ngapa mentateng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang Ngambeyen. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes kowe meneng tro, nek ora wani metu sana. Kono metu sing aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bal 17 wong ana nyala mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bal 17 wong ana nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Heh? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekuta, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune muring-muring. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono aja. Biar kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora.
Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mandur Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mandur Prabu Baladewa, Wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kaditening Baladewa nang Boyo Pustaka Jamus Jimat Lojoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala tak balik disene-sene berjalik-jalik priyo. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kaditening Baladewa? Wenang Boyong Pustaka Jamus Jimat Lojoto. Tru? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nah, Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ha, itu baru jos. Bagong, non, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigdayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata Cakra tak tamani senjata Cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata Cakra, tak babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata Cakra dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho mungsuh kok kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ora urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi.
Ngelekke kalih Petra aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati pamunten nggih ping gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Lha Darana nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Lha Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Darana kula Dewa nyuwun pamit nggih Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya Mah. Atur-atur kamar. Nomor BPA-mu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih Sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petra niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petra niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesu. Ha niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petra nang ndi-ndi. Iki mau jenengan nggih prisa piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petra niki ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petra niku sing diwedeni ming siji. Sapa? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono, mesti mandeg." Iya Bagong nggih. Pareng. Iya. Pun nggih Den, iya sing ati-ati. Pun nggih Dara? Iya sing ati-ati. Pun nggih Den? Iya sing ati-ati. Dara pamit, iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petra. Nganti tak elekke ana apa Petra mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon ming ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Nggih Den? Iya. Nggih Gus? Iya. Dara? Iya iya. Nggih Den? Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petra nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya iya nggih. Pun ngoten mawon Sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih? Iya iya sing ati-ati. Oh nggih? Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Bareng iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petra janjane. Ora janjane kuwi iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong nun Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, nun. Masa ora? Wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jupuhe 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane. Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Bareng iya. Bareng. Yo. Rang. Yo. Rang. Etak dasmu. Mboten. Kowe patih Andaka Wana.